Wih. Asik. Coba melempar manggis, manggis melempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis, gadis ku lamar janda ku dapat. Piye piye wong tuwa rapi perawan, perawane yen bengi nangis wae, aku mengkeweti karo manuke. Rapi perawan, perawane bengi nangis wae, amarga wedi karo manuke. Manuke cecak rawa, dawa buntute sing akeh ulune, yen digoyang ser aduh enake. Wong tuwa rapi perawan, perawane yen bengi nangis wae, amarga wedi karo manuke. Manuke cecak rawa, dawa buntute akeh ulune, mergo digoyang ser aduh enake. Serius, terima kasih. Oke, terima kasih kembali dari